Betul. Assalamualaikum. Balik lagi nak channel Mak Tamlos keng ngibur sampean kabeh. Apa? Iki lho, apa nyiram lombok dicirno lombok kok ora gelem nyiram iki kepiye? Sampai godhong entek kabeh iki. Saya kudu ngamuk wae aku ngene iki. Ngrasakno anak-anakku iki. Iki mendina sak sewangiran omah-omah mergawe roro golek blonjo lombok dimbare godhong sampai kaya ngene lho sakno apa iki sakjane menawa to abang-abang iki wis disiramne lho nek ora lah aku nyerocos wae. Wis. Iki kudu ngomong wae aku. Tanduranku ngene iki sembare bareng-bareng. Loh, iki terong iki lho, sampe seger. Kan iki ladriku mbok mari matek ngene. Iki godhong jeruk iki daun jeruk purut. Ini kemangi. Iki kemangi lur tak gawe lalapan iki. Nek kudu lalapan. Nah iki bayeme wong desa rasa tuku. Wong desa rasa tuku lur. Ini terima sayur elek-elek iki. Lho, garing-garing ora ana sing doyani. Ora ana sing nganggoni iki. Wong desa ki nek trimo ijo-ijo ngono ora usah tuku lur. Aku kok luwak mbok sira. Iki terong. Iki mbok tomat iki. Mbok mati kabeh. Iya ngene iki. Wis rira jelek kok. Lek blimbingi. Blimbingi kembang. Blimbingi kembang. Wis ana ta. Iki nyoba icir lengkeng iki. Mbok sawah mbok ora biasane kira cocok kok tanahe no daerah kene iki. Daerah Gesang. Buah naga kok sampai kaya lidah mertua pedang jono jono ora ngerti aku jenenge mantap kabeh bangku delok YouTube Mbak Dar. Iya. Iki bayam berhasil iki kena iki di jangan kok ora ono sing mayoni. Sing iki diurung lho.
Kursine dedel duel. Seseng lho. Delokno kursiku. Kursiku jebol kabeh. Nemen. Iso tok jambu kae bae. Bisa. Mati kabeh. Wes mancur mengkono tambanan. Iki wis jambu. Jambu apa iki? Jambu apa? Iki jambu dursana ta jambu apa ngono lho Lur ya. Tapi kok kurang banyu nek daerahku kene iki. Dadine wah iki ya ngene iki ra iso piye ya, ra iso lemu-lemu, ra iso seger ngono lho. Wah, iki ngene iki. Ya karo jelali di subscribe Lur ya. Karo di komen. Karo aku dikei ide. Gawe konten apa ngono lho Lur. Aku wis bingung kok golek konten apa ngono. Dikei ide Lur ya. Ya dimaklumi Lur ya nek omonganku ngene iki. Soale aku dhewe iki lek belajar nge video. Dasare aku iki wong desa ya ora pinter. Sekolah cuma SD. Ya Lur ya, jelali.